setan datang ulun panalu miwah penggawe maling ado panono wani sirape godhong ayo putranipun sampun sare pun ora rewel ki mau boten coba aku pengen weruh lho bagus nggih ya wis kana tepapan silali cepiki bantal bling ya Wirabaya ngaten nggih nggih aja ati gludung kaya wingi boten Wirabaya kula ndoro coba to sawangan aku katon pantes gandes luwes padurung jos kawas tenan orang aku sih kados widodari nang aku mau kok krungu kowe rasan-rasan dos pundi bendaraku putri ki kepiye lagi babaran anyar durung ana seminggu kok isine mung wedaan kukuran wae ora gelem pilisan kowe kok koyo ngono aku krungu mau Wirabaya pancenipun kula niku saben dinten ngresula kalian panjenengan ing atase babaran enggal biasane cara wong desa dusun kula mriko nek enten wong wedok babaran kedahipun bobokan kangge nolak sawat sebabe bayi niku gampang-gampang angel menawi panjenengan dar tauge pamiripun kok pun mboten panjenengan jak ayo le mam tauge saged sawanen ngono nggih pating penyonyong nang
katon ayu kok ya. Goroh. Kok goroh piye? Mbok nggih panjenengan menika bloko suta kemawon. Terus terang mawon. Panjenengan ngadi sarira. Dandang terus niku ayu tambah wedhak melih ayu kurang wedhae tambahi kangge panjenengan pameraken. Ya tak pamerke kalawan garwaku to Wiraba. Boten saged, Goro. Menawi panjenengan pamer kalian ingkang garwa, kula mboten pitados. Tenane pancen kowe wis ngerti kok ya ento-ento ora weruh. Ya to? Bloko mawon. Ya wis, ning kene aku bakal bloko Wiraba. Tenane aku nganti macak sing katon ayu ngadisani sarwa anyar koyo ngene, arep tak pamerke kalawan katresnanku. Kula dereng ngertos asmane katresnan panjenengan. Kowe ora ngerti? Wong dereng nate kenalan besok kulino rawuh mriki. Ning kula mboten wani sesrawung. Jenenge asmane kuwi Den Mas Labang Seta. Piyayi saking Wengker. Iya. Putranipun sinten? Apa kowe lali ngono? Adipati Wengker. Iya. Calon adipati. Pancen apa sing ora kesesem karo Bagusi? Pancenipun ganteng. Iya. Nanging kula aturi pirsa nggih. Menawi mangke panjenengan konangan kalian kan garwa. Lajeng panjenengan badhe selak kados pundi? Iki rak wedi. Rendene kowe ngerti mula gelem nyimpen. Aja nganti garwa Kang Mas Sumono aji mangerteni. Mengko yen kowe manut aku, bayaranmu tak inggohi. Saestu nggih. Nah, iki wis tabuh pira Wiraba ya? Tabuh sedasa lho. Duh. Jam 10. Napa badhe rawuh mriki? Aku sampe janjian karo aku Wiraba ya. Jenengan toto-toto. Wis rayu kok durung. Pakir yen. Arep ngapa? Arep ngapa Wiraba ya? Minyakan nang mriyen. Oh iya aku lali minyak ayo. Iya sisa-sisa Wiraba ya. Iya. Iya. Ngarep-ngarep. Iya. Sik. Enten apa? Iki obat corong. Mboten gondong pun mboten gondong nggih. Tenan iki wis ilek kok jurang iki. Mana diusah gak ngamane ban. Ayo ya. Ora malu. Ngerti karo Jelas sing labas sita. kok kadingaren anggonmu ana ing papan kene kaijinan adat saben diadep dening abdimu Wiraba. Pancen tak sengaja kok Den Mas. Kersanipun katon sepi kula saged sabet. Dadi ora ana sing ganggu. Si. Kula kangen kalian panjenengan. Aku kok kangen. Wiraba ya kaget aku. nganti kepengin aku. Lho iki mau ya ana wong. Mboten gedang goreng Ngono wae kok nesu. mangkel. Lha apa mangkel? Kok mboten mangkel? Piye? Ndara kula. Iya. Kula sing jaga. Heeh. Kula mboten nate dipun paring nyambung. Lho, lho pangkatmu kuwi apa? Abdi Pangkatmu iki gedibal kok ndelok ambung karo bendara sek kegantengen kowe apa piye? Wis kowe. mboten pikantuk. Ya Ora ora kena. to. Alah padha kulite mawon nek mboten Upama kowe kepengin ngambung bisa. saged. Bisa. Saestu. Heeh. Iya. Ning ora karo bendaramu putri. Tali sinten? Ketek. Menyek Rupamu kan padha.
Ampun ngaten Den Mas. Pira baya? Dalam. Ritine Den Mas Klabang Seta wis rawuh. Kono diaturi unjukan. Oh, nggih wonten tamu Iya. kula kasupen monggo. Aja lali lho ya, Wirabaya. Nggih. Gelis pira baya? Kula lali. Monggo. Kok ngono nggonmu ngaturi unjukan? Dos pundi to? Ya kleru saru Wirabaya. Klirune manggen Iki putra sesembahan ngaturi unjukan kok gelase kok cengkiwe. Bakine kok kempes. Walah yo, ya kleru rene tak contoni. Iki dadi abdi taun-taunan kosong. Isin-isini aku. Aku iki putra Adipati Wengker. Wah. nggih. Calon adipati nggih. Kok ora mbok ajeni babar pisan. Nek tak contoni sing apik. Aja nglisemake aku to. Aja isin-isini. Iki contoh ya Wirabaya. Kowe dadi tamu Den Mas Klabang Seta. Kula dados tamu Den Mas Klabang Seta. Iya. Adipati Wengker. Iya. Kula gentose. Heeh. Aku Nggih. dadi kowe Wirabaya. Panjenengan gentosi kula dasel buruh. Iya. Tak contoni aja nganti kleru. Ora pareng to. Disawang ya Wirabaya. Seleke. Monggo Den Mas. Ngono lho Wirabaya. Wes, paham? Ya ana dibaleni. Sing apik ya. Aja nganti kleru ya. Mboten. Mriki-mriki Den Mas. Diteni yang nganti kleru. Potong belanjamu kowe ya. Ya sing apik. Kuwi hati-hati nek tiba. Mlakune. Wirabaya. Ah. Monggo. Iya, iya. Kula aturi nuwun. Matur nuwun ya Wirabaya. Rasane mripatku brepet-brepet kurang ajar Wirabaya. Ya, Kok kurang ajar kowe? maksudem iki piye? Contoh. Malah aku mbok keprok karo nampan. Contone ngaten kok. Contoh ya contone sing ngampleng sira aja dienggo. Jenenge ora sopan. Mboten pikantuk. Ora kena. Putrane adipati nggih. Ayo. Lah kok ora Adipati kok keprok karo nampan. Nggih. Karepku dhewe apa piye? Mangriyen, mangriyen. Apa meneh? Mun enten gulane napa mboten? Lah kowe sing gawe kok malah tekon. Guguk. Kula guguk. Monggo. Ana gulane? Kula tunjuk pun manis. Lumrahe mudik rak nganggo sendok. Lah kok nganggo driji? Kok kon ngombe aku? Lirani kok. Mboten kersa. Nah, ayo coba. Ayo coba. Ayo coba. Mangriyen. Kula nembe nyoblok sithik-sithik. Ora kena, kudu coba. Ayo coba. Ayo coba. Lah salah. Ayo. Salahmu dhewe. Ya iki jenenge senjata makan tuan yo iki wis. Ayo coba. Kesenggahan sing perintah lho. Aku telek lentung. Ora hidup ayo coba. Mateni wong. Den Mas, Karti karo kuwi pangapunten nggih. ora apa-apa. Mangriyen. Ono dadi panglipur. Mangriyen, mangriyen. Wis ta minggir aku arep yang-yangan. Jane karepmu iki piye? Enten dongeng. Kula dongengi lah ngono. Apa dongeng iki? Panjenengan teng mriku, Mas. Ketok kok wigati banget. Saestu. Ojo kancing delok timun lho ya. Boten. Ndoro.
Lembe babaran iki. Danamu putri. Lagi rampung babarake. Dereng semuanya. Burung ono seming Dereng encem. Cara sawah lu kan kesip benyek. Matur nuwun. Kowe meneng ngerti marang aku. Tanpa guna anggonku kekok papan kene jalaran, bendaramu putri yo Kartika Rukmi lagi wae mbabarake anyar. Durung ana seminggu upama sawah isih terus ora kena digaweake. Boten saged digawe. Matur nuwun. Punjul. Ya, Kartika Rukmi Kula Den Mas. sing gedhe pangapuramu. Nitik Pradulesi Wirabaya, apa bener kowe rampung babarake? Den Mas. Leres sedaya aturipun Wirabaya. Nah, yen kaya ngono, tanpa guna anggonku teko ing papan kene, sepurane aku njaluk pamit. Den Mas. Den menika pun kesesuk kondol. Lah ora nek gunane upama sawah jemek kabeh. Nggih, leres. Mawi kula menika nembe babaran anyar Iya. dene wonten seminggu. Nanging piye? Kula niku wanita ingkang remen mujuk jamu. Saben dintenipun kula mujuk jamu sari rapet, kersanipun rapet, Dadi ora ketang lagi rampung babarake, rene kowe asring ngombe jamu sari rapet, dadi rapet kaya perawat. Yen ngono aku ora sida bali. Mangkel yen. Doro putri ngunjuk sari rapet. Kados prawan malih. Iya. Kula nyimpen jamu Apa meneh kangge buka sari rapet. Apa kuwi? Ombe. Hargep sari mekok. Sari begar. Enak. Apa? Kon, monggo. Monggo ten keluarga kula mau. Iya, Kula ingkang jagi Ndoro Putri Kartika Rukmi. bener. Panjenengan menawi badhe andum katresnan kedahipun ngopahi kula. Ngono. Nggih, Tutup mulut. tutup mulut. Saiki aku takon. Kalamun kowe bisa nyimpen wajib. Sawise ngabdione katembungan, kowe wis duwe omah apa? Dereng. Durung duwe omah. Dereng. Kowe bakal tak gaweke omah tingkat 7. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Dadi manggonmu mengko ning dhuwur. Wah. Dadi ana bledek mati dhisik. Pun, mboten napa-napa. Nanging aja nganti konangan kula gadah cara. Carane piye? Watuk. Cara kok watuk. Nggih. Aneh. Gampil. Watuke piye? Kaping 3 watuk sepisan. Kowe mau mangan apa? Ngombe telek lentung. Ohong. Niku peringatan. Peringatan. Watuk sepisanan. Watuk kaping 6. Persiapan. Persiapan. Ndoro kakung Sukmono Aji Bajo Kundu. Arep bali. Watuk kaping 3. Panjenengan buka jendela melompat blas. Ateges Sukmono Aji wis bakal mlebu omah. Pelarian. Kaya ngono. Cukup. Matur nuwun. Monggo. Oh, rangkul. Rangkul. Iya. Ambung. Wis. Lah isin ngono kuwe gak bakal ngrangkum Bojone dhewe isih. Kartika Rukmi, Den Mas. yo sing gedhe pangapuramu. Kalamun anggon ketemu kono ing katemenggungan ketemu maragang slira. Wirabaya. Enten napa kok bledatan? Lah kowe nang ora watuk, teges garwaku kang Sukmono Aji kamu. Ndoro kakung. Lah yo. Ndoro, Riki. Arep bali. Lah napa panjenengan wong pelajar? Lah kowe muni hong tengara kuwi mau. Lah niku watuk percobaan. Ah ya. Kowe ngerti? Dadahku rasane melompat. Sikilku lemes bareng kowe nang ora watuk. Ngan. Saka rumangsaku garwaku ramune katemenggungan. Nganti kaget kok. Jantunge mboten deg-degan. Yo deg-degan. Pun beres kula ingkang jagi. Aja nek-nek ya. Boten. Ganggu wae.
Malah Den Mas. Rasane lemes sak nalika. Ora beda aku. Bar Wirabaya umane tengor sak keplasan aku berabat kaya maling ae. Ki nyuwun pangapunten. Oh, ora apa-apa, aku kangen. Datang benten kula Den Mas. Prasasat kangen kula menika mboten saged kula gambarake. Kaya ngono. Ya, Kula kangen sangat datang benten. Kartika Rukmi, Ki kula. pancen wong tresna kuwi abot banget. Kebasan ora weruh sedina. Ki pindhane kos taun. Ya ta? Tresna ora kena dukur derajat lan pangkat. Bondo lan donya mung ati loro manunggal sawiji. Tak kira bakal anggone nemahi kebrayan. Ora ketan kowe duwe bojo. Ning nyatane aku tresna lahir batin marang. Mboten badhe begitu Mas batin kula. Aku bakal janji. Lamun ing bisuki. Perkara iki dingerteni dening bojomu sok ora aji. Apa meneh kowe ngandhut tinggalake. Aku bakal tanggung jawab. Ya Mas Gambang. Rumangsa bombong lan manut. Sareng kula mirengake sedaya pangapunten jenengan. Nami ngaten kula mboten badhe was langsung nerangake lan tresna kaliyan Kula pun jalukane banget aja sangga runggi ya. Kan katulu trero jan melat Nggih Mas Gambang seto. Iki mawon tresna marang jeneng sira. Kaya wis ngambah rasa nafsu diraiku. Kepengin agiat ibu ladine cahaya. Boten sisa dadak. Kula dhereaken wonten ing tilampah dengan latihan iki, Mas. Mbok nyejak rene kok. Aku iki kangen banget marang kowe. Ini ki rak mon caket to. Isih kurang cedhak cak. Akan. Nggih. Kula pun caket. Dipun wiwiti nggih, Mas. Pancen kaya ngono ayo tinggal kawitan aku sekupan. Ji. Niki Den Mas. Ampun soro-soro sakit. Rasane piye kaki Kira maling iki Mas. Pancen kaya ngono ayo tambah meneh kae. Ji. Apa sih kurangnya? Masih diganjel Den Mas. Yen pancen jaluk ganjil, yo tak ganjil sing dhuwur. Apa jaluk ganjil kendang?
jan menika ngajak gojek. Aku iki bali yang omahku dhewe kok tunduk Ganggu kalian Doro Putri. Doromu putri kenapa? Nembe sare. Ya apa-apa. Sare kok yah mene. Biasane yah mene iki durung sare. Lah kok iki malah penekan iki arep ngopo? Gunake genteng klorot. Dumbarke wis sesuk. Kucing kakek ane tenan kok. Lah kok malah nesu karo kucing. Kucing klorot ke genteng. Mas. Aduh, penake Den Mas. Apa? Ana apa? Kucing lanang kali kucing wedok budak-budak. Oh. Sareng kenging aduh panak kucing kurang ajar. Ora ngono biasane ki ra tau ana kucing kok. Lha nggih. Kucing ingkang nembe niki ya. Lagi ento. Nggih. Saka ngendi? Saking tangga kula njaluk. Wis kene balik wae balik. Ampun ah. Jupuk balik ke. Rasane Doro Putri seneng kok. Hah? Dek kapan daramu Fitri kok seneng kucing ki dek kapan? Nembe. Biasane lah. Kene. Lagi kucing kok suarane kaya ngene iki. Kucing sambar gelap. Kucing kok suarane kaya ngono ki kucing apa, Kucing nakal. Kene wae. Ben kowe iki ora kangelan ngopeni, jupuken balik ning sing duwe. Ngaten. Kula mboten wani nek kucinge kersane melayu kucinge. Nak mati. Ciloko nak mati. Wis kono. Nek ora tak jual. Aduh, Den Mas, aduh. Kucinge terus antep kali dinglek trotol sikile. Kucing sambar gelap ora tak. Nek ora wae. Yo. Endi kucinge? Surabaya. Wes, tener. Den Mas. Mboten saged minum. Ayo. Iki kakek sampai tunggak per 18. Ajur. Surabaya. Yo, dalem. Kuwi kucinge. Dene niku kucing lanang kali kucing wedok. Oh, kurang ajar. Ora ngira babar pisan. Kudune aku ngajeni nanging merga saka tumindakmu sing ora kena tak ajen. Ngira kapan sih? Sekolah haji piye? Ing kene aku jejere wong lanang. Ya. Ana paribasan cilik kajarak anake gedhe kagonjak bojone. Griwang peceng dodo puteng gedhe. Sekolah haji. Piye? Kalamun kowe ora ngajeni karo aku ora apa-apa nanging pindane aku tamu. Mlebu omahmu yen bojomu ora buka kilawang, aku ora bakal mlebu. Mula saka kuwi. Ya. Gandeng wis wani ngasruh tumindak ning katemenggungan. Apa gunane kowe bali kanthi nyawa?
tinggalan ing papan Kena yen bisa. Abang Sito. Waduh, panjenengan guru. Rahayunipun wonten panjenengan. Ayo, kowe mau wis kelakon gemeni Kartikara kuwi dadua. Sampun ping 5. Ping 5. Nggih. Wah, sios dong. Nggih. Perkara Sukunanji ora usah digagas, mergo aku wis entuk wido Joko Cina. Lekan kuwi. Nggih. Bali ing Bromo. Ayo. Panangkap supaya kowe bisa kajen kelingan nanging mergo saka tumit dadi luntur tresnane. Nuwun pangapunten Kang. Kula kilap Kang. Piye? Kula kapok mboten badhe kula baleni malih Kang. Apa pancen kok sengaja kowe bosen duwe bojo aku sing wis tuwa ya? Mboten Kang. Dan kula tasih tresno panjenengan Kang Mas Sukono Aji. Tresno mungkin cetono ing lati. Tenane batinmu babar pisan orang tresnane aku. Mbok eling. Mbok eling. Kowe lagi nglarake ponang jabang durung selapan. Wani-wanimu ki ngebokake wong lanang. Kula nyuwun pangapunten kula lumut Kang. Kula nyuwun pangapura Jaluk panjenengan. pangapura. Kaya ngono bisa jaluk pangapura. Ora timbang laramu karo larane ati. Are ngono kuwi. Kowe dadi garwane tumenggung. Kudune kena kanggo tulodo kabeh para wanita ing mapan ana ing katembuhan. Nanging mergo tumindakmu ki ngalisir saka bener. Ora patut umpama tinulat kabeh para wanita. Ngokke tembungku keng Mas. Wiwit dina iki aku supik duwe bojo kowe tak pegat. Apa kok nangis? Kowe isih tresno karo aku. Ora gelem tak pegat. Isih kepengin dadi bojoku. Kowe tresno karo aku mergo aku wong lanang sing gampang mbok apusi. Saben lunga nyambut gawe ki nglebokke lanang liya. Ngono. Mboten Kang Mas mboten. Lah kok kowe wedi dadi rondo sing mbok wedeni apane, Ki nek turu mboten enten sing ngancam. Perkara turu ora ono sing ngancani kok bingung. Lah gak iso semayang kowe. Semayang kalih sinten? Karo sapa wae sing gelem. Mboten kula cinta kalih panjenengan. Praketek. Kapura nggih. Jaluk kapura. Ji. Ya. Mergo aku wong lanang sing tanggung jawab karo wong wadon. Arep kowe salah, kowe tak wene pangapura. Tak wene pangapura. Restu? Iya.
Saestu Kang Mas. Nanging sakwise kowe tak pene pangapura. Ora ana bumi sak cengkang kanggo kowe katemunggungan minggat saka katemunggungan. Mangingati boten wonten pangapura malih kagem kula. Babar pisan, ora ana pangapura kanggo wadon sing larane ati. Dan dados kaya pangapa kula mangsani lumpur. Kula purun mami kendaraan kapungan katemunggungan. Manyiraken kula sangat kalian putra kula Kang Mas. Piye? Kalian putra kula. Menire kula Kang Mas. Menika putra kula. Ayo ngerti. Lagi dawa. Sing nglairke ponang jabang pancen kowe. Nanging iki uga titisku kengkir jiwa ragane aku. Putramu ibarate diluwang isih putih. Aku kuwatir yen kleru nggonmu nulisi, mengko dadi napa anakku? Kasih betane panglawenah kula ingkang putra Kang Mas. Kowe arep blontak putramu? Selajengnya mranata jiwamu wae ora iso. Aku kuwatir besok yen dewasane putramu mulat marang tumindak. Minggat. Kersanipun derek kula. Ora, minggat. Kersanipun derek. Minggat. Minggat ora. Yo. Berapa yo? Hei. Apa? Pan goreng kita. Logo sing apik, ora kaya ngono kuwi. Surabaya. Kula to. Kowe jane dadi abdiku wis pirang taun? Kalih dosa taun. Wiwit aku isih jejaka nganti aku mundhut garwa Kartika Rukmi saiki patutan putra siji. Piye? Apa aku nate ora mbayar kowe? Boten. Giling-giling. Nggih. Aku iki tresna karo kowe, nadyan kowe abdi ning tak anggep kaya kulawarga ing katemu. Matur nuwun. Saiki aku tak takon, Wangsulana bloko Pundhut pirsa menapa? Kartika Rukmi nggone seneng karo Klabang Sita iki wis suwe. Sambut dangu. Wis suwe, Sambut dangu. udakara wis pirang dina apa pirang sasi? Enten nak kaping 200. Le teko rene iki? Nggih. Lho, yen kaya ngono wis suwe banget. Sampun dangu. Nalika bobot tesih alit, Heeh. pun bola-bali mriki. Nalika Kartika Rukmi bobot wis bola-bali. Nggih. Dak pun dalan jem. Ngono apa? Nah, talinganipun, kupingipun niku lho. Kenapa? Kupingipun Klabang Sita? Klabang Sita. Ngene. Nek Klabang Sita wis suwe ngene sambung tresna karo Kartika Rukmi. Apa sebabe kok ora tau matur ngono ngersaku? Lho, lah kula diopahi kok, Ndoro. Diupaya apa? Damelke griya. Yen kaya ngono kowe wis duwe omah. Derek. Lho, jare diopahi. Lah nggih. Kula dijanjeni. Arep digaweke omah. Nggih. Watune wis ana, Dereng enten. pasir wis ana, Blas semen. dereng enten. Lah sakmono suwene kok kur janji-janji tok. Apa kowe arep nonop ning sore janji? Coba pikir. Sing bayar kowe pendak wulan ki aku, sing gaji kowe pendak sasi ki aku. Kudune kowe ngrewangi aku, ora ngrewangi Klabang Sita sing mung kebak-kebak janji. Kula bodho nggih kula. Aket biyen kowe bodho kuwi. Wis ora apa-apa.
kabeh wis kebaca. Kartika Rukmi wis tak tundung saka Katemenggungan. Ateges Katemenggungan wis ora ana wong sing duweni nalar reget. Nggih. Wong wedok setel. Lah mulane kuwi supaya Katemenggungan ora reget wong-wong sing kaya ngono kuwi, kowe ya minggat sisan. Lho. Lah napa kula minggat? Wong kula mboten napa-napa kok. Kowe nutup-nutupi wong demenan iki dosa lho. Padha karo kowe sing jalari lho iki. Kula nderek klepetan dosane. Lah iya. Minggat. Kula tesih seneng teng mriki. Aku ora seneng kowe. Arep kowe isih seneng ning kene minggat. Saniki. Iya. Pun panjenengan tenggalih. Lah kok orang apa? Minggat. Minggat. Sing adoh. Dipercaya kok ora kena. Saka rumangsa kuwi bekti karo bendaran. Iki nek butuhake nyusun njur tak susoni nganggo apa ya? Mbokne lunga sing kulino momong ya lunga sisan. Belum cilaka. Lapan seto. Oh. Surabaya. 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 Kula. Nganti kami sosolan aku. Kula ajeng medal panjenengan kliru. Abang seto. Nganti kami sosolan perkara mikir kowe. Kowe iki tak kon minggat. Minggat Purana bareng tak undang kok kowe saka mburi. Lah kula bingung kok. Bingung perkara apa? Golek nggon ninggatan mboten enten, Ndoro. Oh, tak kira bingung perkara sangu. Boten. Wis ngene wae. Kanggo nebus dosamu. Kanggo nebus kesalahanmu. Ya. Putraku tak titip iku. Mergo ing Katemenggungan wis ora tentrem. Putraku jaken bali nyang desamu, mengko gedhekke pinterke yen butuh ragat kowe matura. Mangke nak sunate dos pundi? Sunat kuwi matura. Tak kirimi Prabu. Saestu. Nggih, kepal. Aku ngerti. Abang Seto tumindak kaya ngono. Ora tulus lahir batin gone tresnati marang Kartika. Ya. Mesti dheweke duwe karep siji. Titenono kelabang Seto. Lamun ketemu mati dening aku.